المسلمين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman dimanapun berada, yang namanya dakwah itu memang wajib. Kebaikan kita sampaikan itu adalah kewajiban. Apapun lantarannya, apapun alatnya, apapun caranya, diantaranya adalah dengan sosial media atau media sosial. Jangan lupa dukung channel Hendro Setiadi di channel YouTube Hendro Setiadi untuk menebar kemanfaatan, menebar kebaikan. Semoga semakin sukses, jaya, maju terus channel Hendro Setiadi. Jangan lupa teman-teman untuk like, comment, subscribe, and share di channel YouTube Hendro Setiadi. Semoga barokah. Matur nuwun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghurri muhajjalin al-dahirin kambin fi antin waliladin ghalabat fiatan kataratan bi'indillah wallahu ma'as-sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال أيضا للولد على الوالد ثلاثة حقوق:
ayyuhassina ismahu ayyuzawijahu idha adrak ayyuallimahu alkitab alkitab ae alquran. Amma ba'd, hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula hormati ingkang tansah kula ta'zimi keluarga besar Masjid Nurul Iman DKM Dewan Kepengurusan Masjid Nurul Iman atau Takmir Masjid yang saya hormati Imam Masjid ingkang tansah kula ta'zimi keluarga besar Madrasah Diniyah Ta'miliyah Awaliyah Miftahul Jannah Masjid Nurul Iman yang saya hormati para kiai Dewan Asatid Asatida ingkang tansah kula mulyakaken jajaran panitia yang saya hormati pejabat pemerintah setempat baik dari kecamatan, desa, lingkungan RT RW yang saya hormati ngarsanipun ranting pandan sari dusun Tretepan adem ya Bu ya. Nek adem kayake merna kepengin bojo. Iya. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar pemerintah desa Pandansari Dusun Tretepan Bapak Kadus Bapak Kepala Desa saprangatipun Pamong Projo tansah kula hormati Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan kita Ibnu IPNU yang saya cintai yang saya banggakan IRMAS Ikatan Remaja Masjid yang saya cintai lan para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat nahdi nahdiyat rahimakumullah monggo sarang-sarang kula derekaken menukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil selawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan dia milki amah kelak amin Allahumma ibu bapak kula yakin jenengan wong sing beja dunya akhirat tenang apa mergane jam-jam yahwene kuwe jam sing asline paling kepenak ibune copot kerudung karo nata bantal karo nyetel kipas angin kelekaran nyekel remote karo nonton ikatan cinta ya tapi jenengan didodok atine karo Gusti Allah diniati teng manah niati tolabul ilmi jroning ati para jamaah sami kersa lenggah kula panjenengan diniati mados rahmah Gusti Allah kang maha murah mugi Allah maringi kula jenengan ganjaran ingkang kathah kanthi keluarga sakinah mawaddah warahmah rezeki sing kathah barokah turah-turah saged gawe tumbas lemah tumbas sawah bangun omah nggolo wendah keturunan sing soleh kelawan salihah ana rezeki turah saged tindak wonten Mekah Madinah Allahumma acarane dalam rangka menyambut sampun tahun baru Islam 1444 Hijriah dan santunan anak yatim piatu serta orang tidak mampu atau duafa duku Tretepan Desa Pandansari bersama Ulin Nuha dan sekawan lekting Nurul Iman duku Tretepan Muslimat Fatayat dan para jombloan jomblowati rahimakumullah. Iya, tersebut jomblowan jomblowati rahimakumullah. Jomblo bahagia nani. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ngapunten Bu.
dakwahnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dari Mekah hijrah ke Madinah mandek. Mekah, Madinah pun niku lingkupe Kanjeng Nabi. Oleh sahabat yang namanya Sayyidina Ali. Copot ah. Cincin kawin gede temen ya. Boten. Kira gane 15.500. Itu kune nang Shopee. Beh sing gratis ongkir gitu ya. Dakwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu dari Mekah hijrah ke Madinah. Selesai Mekah Madinah oleh Kanjeng Nabi. Lah, oleh sahabat dikepakkan sayap dakwah Islam itu oleh siapa? Sayyidina Ali. Oleh Sayyidina Ali Islam diperlebar sayapnya sampai mana? Sampai ke Basrah. Basrah itu sekitaran Persia. Agamane ora Islam. Ya memang Islam urung gutolongono. Tapi wis ana agama sudah. Agamanya apa? Agamanya orang-orangnya, raja dan masyarakatnya itu nyembah geni, negeri penyembah api. Penyembah api namanya agama Majusi. Kemudian Ali dakwah, Sayyidina Ali, Kanjeng Sayyidina Ali dakwah sampai ke Basrah, sekitaran Persia. Raja Persia namanya Rustum. Agamane orang Islam, ya memang urung Islam. Tapi tekane rawuhe Sayyidina Ali sampai ke Basrah, Raja Persia Rustum gede-gede gumun. Gumun kepriwe mas? Gumune kaya kiye? Begitu Rustum melihat Sayyidina Ali, Rustum gumun, ana wong kok baguse kaya kae, ana wong kok apike kaya kae, ana wong kok saene kaya kae. Di sini digambarkan bahwa orang-orang non-muslim kepada kita muslim, mereka tidak membaca Quran, mereka tidak membaca Simtuduror, mereka tidak membaca Maulid Al-Barzanji, mereka tidak kenal Kanjeng Nabi, mereka tidak tahu tentang Islam, mereka dan tidak membaca apapun tentang Islam. Tapi mereka non-Islam, Kristen, Hindu, Buddha dan sebagainya di luar Islam, mereka kepada kita deleng apane? Deleng akhlake wong Islam, deleng perilakune wong Islam. Kalau kita melakukan kebaikan karo tangga gaya berukun, orang mandang apa agamane secara sosial, secara sosial, orang pandang bulu apa agamane, mereka melihat kepada kita, jebule Islam apik ya, jebule Islam bagus ya. Secara sosial tidak memandang apa agama, apa ras, warna kulit dan sebagainya, secara sosial. Kalaupun walaupun itu bukan Islam, kencotan wajib kita memberi makan, rekasa wajib kita nulungi apabila kita mampu, secara sosial wajib kita nulung dalam kebaikan sosial. Walaupun secara agama untukku agamaku, untukmu agamamu, secara agama akidah. Tapi secara sosial orosa pandang bulu, mereka melihat kita, jebule muslim nang tretepan apik-apik ya, jebule muslim nang pandansari bagus-bagus ya. Mereka orang-orang di luar Islam orang maca Quran pak, orang maca sirah nabawiyah orang. Tapi mereka ndeleng akhlake wong Islam, mereka ndeleng apa yang diimplementasikan, aplikasikan oleh orang-orang Islam. Ketika wong Islam seneng tetulung sepada-pada yang menungsa, orang ndeleng apa agama, ras, warna kulite, mereka mengatakan wong Islam jebule apik-apik ya, seperti itu. Pada Baikara Rustum, begitu ndeleng Sayyidina Ali gumun, jebule wong Islam sing di awaki oleh Sayyidina Ali, jebule Islam apik, tertarik karo Islam, tertarik kepada Islam. Ali kepengin dipet besan. Lah
tibet mantu wong nyatane mun kagungan garwa Sayyidah Fatimah. Nah, dan Rasulullah mboten kepengin Sayyidina Ali maru Sayyidah Fatimah. Akhirnya kepengin ada hubungan batin. Napa? Akhirnya besanan bewes besanan. Besa besanan. Kepriwe putri Rustum dinikahkan dengan salah satu putranya Sayyidina Ali yang di sini adalah Sayyidina Husain. Putra Ali ada dua, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain putune Kanjeng Nabi. Wes alon-alon. Maka di sini juga diberi penjelasan bahwa jalur pengislaman juga salah satunya lewat perkawinan. Umpamane wong tuane urung Islam tapi anake dipet mantu, anake dadi napa keluarga Islam, anak-anak potensi mlebu maring Islam. Keturunane potensi mlebu maring Islam. Bahkan wong tuane juga potensi alon-alon mlebu maring Islam. Mulane jenengan aja gumun, anak keturunan Nabi menikah dengan putri raja-raja ning tanah Jawa, Raja Blambangan, agamane urung Islam, namanya Prabu Menak Sembuyu Bajul Sengara, putri namanya Dewi Sekar Dadu, menikah dinikah oleh siapa? Maulana Ishak putranya Syekh Jumadil Kubro, punya putra Maulana Ishak dengan Sekar Dadu namanya Sayyid Ainul Yakin, terkenal Sunan Giri. Coba niki Sunan Giri. Kemudian alon-alon Persia sing mau nyembah api alon-alon Islam. Pelan-pelan ya salah satunya dari jalur perkawinan. Alon-alon Islam, alon-alon Islam. Tapi Sayyidina Ali merasa ketika pindah teng Persia merasa meninggalkan Mekah. Betul. Napa? Sayyidina Abu Bakar kapundhut meninggal dunia. Khalifah genti khalifah kedua yang namanya Sayyidina Umar terbunuh ketika sholat subuh. Kenapa rata-rata sahabat meninggal terbunuh ketika sholat? Karena mungsuh ngerti titik terlemah sahabat nalikane sholat. Begitu para sahabat Allah Akbar pleng Allah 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 wis ora kelingan cicilan, wis ora kelingan kredit, wis ora kelingan BLT, wis ora kelingan PKH, ya wis ora kelingan urusan dunya. Beda karo kula, karo jenengan begitu Allahu Akbar lesane ngucap Allahu Akbar ana bakul liwat ding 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 bakso. Begitu Allahu Akbar rok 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 oh batagor. Begitu Allahu Akbar bres aduh kumbane. Si kelingan kumbahan. Nikilah kulon jenengan. Tapi memang kulon jenengan memang angel kon khusuk. Wong sahabat Ali pernah dites oleh Kanjeng Nabi, dites nggih, dites. Dites. Pengen ngerti. Ali, napa ya Rasul? Kenyong duwe sorban. Sorban. Ana ijo, ana putih. Ana ijo, ana putih. Akhirnya sing ndi aja dijawab, salat dingin, salat dingin. Oh nggih. Sayyidina Ali salat. Rampung salat. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Sing ndi le ijo apa putih? Sing ijo ya Rasul. Bertugas sembahyang isi mikiri sorban. Nyatane kula nggih sami kali kula jenengan sami napa nyatane angel kon khusuk mulane dilatih kon pada khusuk Allahumma. Sayyidina Abu Bakar seda, Sayyidina Umar seda terbunuh ketika sholat subuh oleh Abu Lu'lu ditikam dari belakang. Genti khalifah ketiga namanya Sayyidina Utsman terbunuh. Konflik nang Arab tanah Mekah Medina ora rampung-rampung. Genti Sayyidina Utsman, Utsman terbunuh. Karena Utsman terbunuh napa Sayyidina Ali nang Basra balik maring Mekah genteni Sayyidina Utsman. Kondure Ali pun dadi masalah maning konflike ora rampung-rampung pun Sayyidina Ali juga terbunuh ketika sholat subuh oleh siapa dibunuh dari belakang siapa namanya Abdurrahman bin Muljam.
konflik ora rampung-rampung. Akhirnya Hasan Husain nang Basra balik maring Mekah tilik bapake sing sedak. Pun nang Mekah Hasan terbunuh diracun. Akhirnya Husain merasa konfliknya tambah parah. Husain memutuskan ya wis balik bayu maring Basra. Daripada ada hal yang tidak diinginkan terjadi, wis ngalai balik baik ben pemerintah Mekah dicekel oleh sinten Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Wis balik baik balik cari Sayyidina Husain. Keluargane cara siki ya mudik, mudik kan keluarga. Jenenge mudik ya orang gawa perlengkapan perang, orang gawa senjata apa apa. Wong mudik beda karo perang. Kondor. Tanggal 9 Muharram, tanggal 9 Asyura persiapan kondur. Tapi pasukan yang pro dengan Khalifah Yazid merasa tersaingi nek nganti Husain balik maring Mekah. Akhirnya ngutus pasukan kon begal keluarga Sayyidina Husain. Tanggal pira 10 Asyura. Asyura wong Jawa ngertine Asyura, kenapa wong Jawa seneng goleti buntut. Asyura kecekel buntute tok datine Asyura. Mergane kula jenengan wong ngapak ora kepenak, ora nganggo Asyura nganggone Asyura. Bulan Asyura Muharram kula jenengan tanggal pira 10 di tempat namanya Karbala, dibegal nang tempat namanya Karbala. Tanpa ampun, tanpa belas kasihan, mung perkara politik negara. Sampai tega tegel karo keturunane Kanjeng Nabi, putune Nabi yang namanya Sayyidina Husain, kepalanya dipenggal, cring, terpenggal antara sirah dan badan. Buyut-buyute Nabi remuk cucuk, ana sing didek-idek jaran, ana sing kenang pedang, ana sing kenang tombak. Lah, ana wong kok tega temen karo keluargane Nabi, ana wong kok tega tegel temen karo keturunane Kanjeng Nabi. Banjir getih, balung berserakan, daging berserakan, remuk awak-awak putu-putune Nabi, buyut-buyute Nabi, ana wong kok gara-gara politik ngantek tega tegel karo keluargane Kanjeng Nabi. Tanggale 10 wulane Asyura, Asyura wulane Muharram. 10 Muharram keluarga Nabi rampung. Tapi Allah cinta dengan keluarga Nabi, delala ada yang selamat. Putranya Sayyidina Hasan ya ada yang selamat. Putranya Sayyidina Husain lare alit, delala diparingi selamat. Namanya dari keturunan Sayyidina Husain, namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Dadi yatim dadi piatu. Mulane wulan Muharram acarane santunan yatim piatu. Kelingan buyute Nabi dadi yatim dadi piatu. Wong Jawa wulan Asyura ana sing gawe bubur abang, bubur putih. Bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung. Wong Jawa ngomong ngendika wulan Asyura aja seneng-seneng, tapi wulan Asyura nggo laku riyadhah, laku prihatin, leres. Kenapa wulan Asyura berkabunge Kanjeng Nabi, bulan Muharram wulan nggo meneng, wulan nggo nyuwun keselamat karo Allah, wulan Asyura bulan berdukane Kanjeng Nabi. Keluargane Nabi gara-gara konflik politik nganti wong pada tega tegel karo keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mulane ana sing ngendika wulan Asyura nek bisa aja mantu, aja nikah na bocah. Itu bukan larangan, nek larangan diterjang nambah bendu ora. Tapi anjuran wong Jawa kader wulan ana rolas iki nek bisa yang nang aja wulan Asyura. Kenang apa? Wulan Asyura wulan berdukane Kanjeng Nabi. Apa iya kita ngerasa umat Kanjeng Nabi tapi malah seneng-seneng nang wulan berdukane Kanjeng Nabi? Ini bukan kaitane hukum pak, tapi kaitane karo rasa, kaitane karo naluri, karo rasa. Pada pekeke
Ngeten, ibu bapak sawun ngene bae. Mbah, nopo? Kula niki badhe nikah na bocah. Sapa anakmu jenenge? Ulin. Umpama. Sing lanang sapa? Ulin. Sing wadon Nuha. Umpama. Ke apike dinane apa? Kabeh dina apik. Apik kabeh dina apik lambae ngendika, tapi paling apik nek cara kula etungane mbae. Pak. Nggih, Mbah. Kowe dinane dina Ahad. Pasarane manis. Yo kok bisa Ahad manis, Mbah? Mergane Ahad kan jeme 5. Manis jeme 5. 5 karo 5 angkane padha. Lah kersane napa? Ben jeme padha 5, wong Minggu kan 5. Admasine pat salu kebo pitu misawolu nini jemenem lunggunang tunga. Kan Ahad 5, Senin 4, Selasa 3, Rebo 7, Kamis 8, Jumat 6, Sabtu Sanga. Kan ngeten niku nek cara hitungan Jawa. Lah Ahad ketiban 5. Manis juga 5, manis 5. 5 karo 5. Kuwi karepe Mas, karepe Pak, nggih Mbah. Karepe nang apa golet angka sing padha, karepe ben padha-padha, karepe sing kondangan ya karep, sing dikondangani ya karep. Ya, sing kondangan ya karep, sing dikondangani juga karep. Lah bapake ngendika, tapi Mbah, dina Ahad manis nika dina sedane ramane kula, berarti mbah ning bocah. Oh ya genti aja dina kue mergane kue dina nas keluarga. Masa ya nang dina priyatine wong tua malah nggo seneng-seneng, kan mboten patut. Kula matur, ini bukan kaitan dengan hukum mboten, tapi kaitan karo rasa, karo naluri. Apa iya kita merasa umat Kanjeng Nabi, kita punya Rasulullah, tapi kita malah seneng-seneng bersukaria ing dalam berkabung bulane Kanjeng Nabi. Mulane bulan sura laku prihatin, sedekah bumi, selamatan bumi, sedekah laut, selamatan maksude intine kabeh adalah jaluk selamat karo Gusti Allah dengan caranya masing-masing, tapi intine pada sekabehane jaluk selamat karo Gusti Allah. Santune yatim piatu mergane apa kelingan buyute Nabi dadi yatim dadi piatu ing dalam bulan Muharram. Lho, tinggi. Dadi aja nganti nang apa sih Mbah, bulan sura ora kena mantuk na bocah aja. Nang apa sih mergane bulan sura nyiroro kidul mantuk. Ora. Ya, dadi kita kudu ngerti dasare aja mung jere-jere. Kan kadang ala nang apa sih ora kena mantuk na bocah, les wong kok ora ilok. Kan bocah bingung, ora elok kenang apa? Bingung. Ah, jelaskan. Bulan sura, Dek, adalah bulan berdukane pepunden kulon jenengan Kanjeng Nabi. Ing dalam bulan sura Kanjeng Nabi kayang apa sedih, Kanjeng Nabi kayang apa nelangsane ing atase gara-gara politik tok, nganti wong pada tega tegel karo keturunane Kanjeng Nabi. Sampai keturunan Nabi membuat sholawat namini pun sholawat Azril. Ana wong dolim kaya kae dolim, rosah dia balas karo dolim. Orang yang dolim akan disibukkan dengan orang yang dolim juga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nam ini pun salawat napa? Asyghil. Sarang-sarang nggih. Allahu salimin wa ala alihi wa sah ajma'in. Sallu ala Nabi Muhammad. Tadi kenang apa wulan sura wong Jawa hormat kepada Kanjeng Nabi. Wong Jawa ngormati peristiwa Karbala karena tempatnya namanya Karbala. Peristiwa itu dikenal dengan peristiwa Karbala. Wong Jawa hormati dengan cara masing-masing. Ana sing tirakat tapambisu nang keraton Surakarta. Ana sing rebutan kotoran kebo Kiai Slamet arane Yogyakarta. Kebone jenenge Kiai Slamet. Kebo Kiai Slamet. Lah, ana sing wong Jawa mau gawe bubur abang, bubur putih. Ana sing gawe selametan desa, metri dusun, selametan bumi. Intine kabeh adalah jaluk selamet karo Gusti
Allah. Lah niki termasuk acara ngeten niki ben kelingan wong Jawa bulan suro laku priatin puasa ana sing nyurak mboten dahar nasi dan sebagainya kue dalam rangka intine pada njaluk selamat karo Gusti Allah. Kemudian sing teng Basrah alon-alon Islam. Persia alon-alon Islam. Tempat pemujaan orang Majusi itu bangunan dhuwur. Tempat nggondelah geni, kan nyembahe geni. Kue anak geni sing ditumpakna karo bangunan tinggi, bangunan sing dhuwur kue jenenge Manara, tempat nggondelah genine wong Majusi. Karena wis mulai alon-alon Islam, wong Majusi alon-alon berkurang. Untuk mengenang peristiwa pengislaman Persia, maka orang-orang Islam Persia kayong kepengin akulturasi budaya mengenang peristiwa Sayyidina Ali dan Rustum, maka masjide ditempelna karo manara. Tapi syaratnya genine diilangna. Genine diilangi, genine dibuang. Cuma gue ngenang secara saja masjid ono bangunan tinggi di depan masjid manara. Cara masyarakat Pandansari nek ana masjid ngarepe ana bangunan dhuwur itu dikenal dengan yang namanya menara. Yo niki namanya menara, menara masjid, menara Kudus ya, ono menara Kudus dan pokoknya bangunan tinggi kalau orang sekarang sogi toa, sogi anapa, pengeras suara ben nganang-nganang pada kerungu bangunan tinggi. Ngata niku, niki, Masya Allah. Nggih, dadi niki berkaitan dengan unsur-unsur klenik ora, unsur-unsur mistis mboten. Wong Jawa ngormati bulan suro dengan berbagai macam caranya, intinya hormat kepada Kanjeng Nabi, melu berkabung ing dalam peristiwa Muharram, peristiwa Asyura tanggal 10 bulane bulan suro. Shalawat ala Nabi Muhammad. Fadkuruni أذكركم واشكروا لي ولا تكفران إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين سرّ صلى الله وسلم على النبي محمد وآله أجمعين صلاة الله وسلام الله سلام عليك الله الله يا ربي عزاني وترزي حتما تيجي رتال الله الله يا Lagu
toreko lan ma'rifati uga hakikat mancing rasane uripe ayem rumangsa aman dunungi rasa tanda yen iman sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah Allah Allah Al-Fatihah Muhammad. Nadanya bayati. Ya, lare-lare ngaji nada ini sakeco. Wa man yanabun alladhi fadarani wa ilayhi turja'un a antahidu min dunihi alihatan ayyuridhi rahman min dhurilladhi anni shafa'atuhum si'aw wa la yumkidun inni idha lafi dhalalim mubin inni amandu bi rabbikum fas nek bingung nadane takon karo ibune bu nada bayate si kaya ngapa ibune langsung nyekel sendok cekel sendok sampai ajal sampai ajal menjemputku ku selalu mencintamu menyayangmu engkau tulang apel sebole ya terus di bar ana panek masak pada kebiasaan nembang ngarone bubu hingga di surganya Allah ku ingin bersamamu dan menjadi dan menjadi bidadari cintamu ki lagune pengantin anyar ngerlagune nyong bida maning karo tongrong nang serwit gedang karo meratapi nasib sayang kisahku dengannya rambut dada hanya sekejap saja dia menikah dengan kekasih barunya lost walau harus menderita namun ku tak
berdoa, semoga dia yang ku cinta berbahagia. Candak solawat. Al-qalbu mutayyam bi qawlan nabi wa sallam. Muhammad sik al jannatu mustaqatun li arba'ati nafarin. Surga bu kula mantep teng tretepan sing sami hadir niki mesti mlebu swarga. Mesti manjing suwarga. Mungkari pantes apa ora? Kulo bapak ibu sedaya sing sami hadir mesti kabeh kepengin mlebu suwarga leres. Siapa ingin ke surga? Pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya tuh orang suci. Carilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Waghfir lana ma madha, ya wasi'al karami. Nadanya Ros kandugal mayas niki. Al jannatu mustaqatun li arba'ati nafarin. Surga kue mau rindu kangen cinta gandrung rindu itu berat, kamu gak akan kuat. Biar aku saja guys. Rindu patang golongan masyarakat Pandansari. Sopo yo Slebeu. Slebeu Slebeu. Selek ngerti selebe kowe. Bocah generasi micin iki ya. Ala awalu hafidul lisan. Golongan yang pertama Bu, orang yang dirindukan suargane Allah. Ternyata kulon jenengan kepengin mlebu surga, iya.
tapi ana wong sing lebih mulia dari orang yang mulia. Sapa? Malah suwargane sing kepengin dileboni. Kita kangelan kepengin mlebu. Berarti nek kepengin mlebu butuh perjuangan. Kita sing kepengin mlebu, tapi malah wong sing lebih mulia dari wong sing mulia, malah suwargane sing kepengin dileboni. Coba. Surgane ngawe-awe ngene, masyarakat Pandansari padha mlebu. Allahumma. Iya, ulin sing nang arep. Iya, masyaallah. Allahumma. Iya, masyaallah. Satu golongan orang yang dirindukan surgane Allah adalah hafidzul lisan, yaitu orang yang bisa menjaga lesan. Lesan siji, ternyata lesan bisa dadi lantaran siksa kubur. Siksa kubur kuwe jalarane dua lubang. Satu lubang bawah hidung, loro lubang jero sarung. Iya. Siji lubang bawah hidung omong. Nah, mulane lesan ki mau wis dicancang karo untu, wis ditempeli karo lambe barang karepe kon pada cangkem dicancang ben mingkem. Iya. Omong. Duwe lesan bukan nggo ngomong sing apik, nggo selawatan, nggo tadarusan, nggo sim tuturoran, nggo perjanjenan, malah duwe lesan nggo barang sing ora apik, fitnah ana fitnah ngene, ngomong kasar ngana ngomong kasar ngene, adu dombangan adu dombang ngene, wong gelut gara-gara kiye pirang-pirang, wong paten pinaten gara-gara kiye pirang-pirang. Contohnya nek cara cerita wayang, sing mone seguru namanya Prabu Trembuku karo Prabu Pandu Dewanata ribut gara-gara apa? Gara-gara cangkeme sengkuni, gara-gara omongane lesane sengkuni. Lho, Pendawa nunggal kaki karo Kurawa ribut perang kedaten gara-gara apa? Ya gara-gara cangkem, gara-gara adu domba anak adu domba ngene, keluarga pada keluarga ribut, paten pinaten anteman-anteman gara-gara apa? Lesan. Mulane wong arep rukun ya gara-gara kiye, wong arep ora rukun juga bisa gara-gara kiye, wong arep selamat ya gara-gara kiye, wong arep ora selamat juga bisa gara-gara kiye. Mulane cara wong Jawa what's your galagil. Wong Jawa ngendika mulane salamatul insan bil lisan, selamat orang menungsa tergantung karo lesan. Omong dadi lantaran siksaku berlobang bawah hidung. Nomor loro, lobang jero sarung. Maksudnya apa besti? Ayo kiye. Ana wong bar pipis, bukane diresiki karo banyu malah nggawa obat. Obat apa? Obat abitna. Rampung pipis langsung wer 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 wer. Ya. Ki ngapa prawane guyu-guyu kok? Kayak ngerti wer-weran. Bukannya dibersih dengan air, tapi sengaja langsung mudun. Padahal pom bensin ya ana, masjid ya ana toilet, tapi milih nang pinggir gili, nang alas pinggir alas, ana wit siji diuyuhi wong papat. Semute bingung, melayung ana kena, melayung ini kena, akhirnya banjir. Akhirnya nopo rambung pipis menggenau nang pinggir rumit ya. Orang nganggo apa? Panganggone ilmu obat, obat abit nah. Wer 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 wer. Ngati-ati tidak menjaga kesucian dadi sebab siksa pedih ing jero kubur. Bapak ngendika mas ngendika, lah wong gene ora ana banyu masulin nang ora ana banyu, memang sama sekali langka banyu Pak, itu karena mung goleki banyu, memang sama sekali ora ana banyu, ketiga berkepanjangan langka banyu, kangelan banyu. Maka Islam mengajarkan apa itu darurat, mengajarkan yang namanya al-istinja. Ngaji perkara toharoh, perkara al-istinja wujude peper. Carane pripun Mas Ulin? Lah niki ngaji perkara toharoh. Rampung pipis, ambil tiga batu.
Ki botole ya. Apa? Botole. Ki katone urung sunat ge. Esiana tutupe. Angger wis sunat kan mendolos. Odor kurung-kurung mendolos ya, Bu ya. Oke. Ambil tiga batu, syarat salah satunya peper dipakai selama najisnya belum kering. Ambil tiga batu cacat telu, sing bersih ya. Ambil, bismillah, diniati, resik, tul, buang. Sing anyar, tul, buang. Sing anyar, tul, buang. Langkah watu tul masulin, anane watu sekepel. Ambil watu sekepel. Caranya bagaimana? Salasu masaha, tiga kali tul-tulan. Sebelah kene tul sing isi bersih kene tul kene sing bersih kene tul buang. Ke mengko ibu kontur takoni bapak kae ngajak ora ulin oleh apa? Oli tul-tulan. Oli apa? Tul-tulan. Ora ana watu masulin, wong genagulanu nang alas ana apa belantara hutan belantara nang alas greng bebondotan, langka watu mas anane apa? Wong ana wit ya karo wit as-sajara, nganggo wit pohon. Cari permukaan kulit pohon sing bisa menyerap kotoran berwujud air. Ora kabeh wit deling-eling, ora kabeh wit kena nggo peper. Salah satunya adalah wit pring. Nang apa? Nang apa? Lo gotok. Siji lo gotok nomor loro wit pring kulite lunyu. Lah nek lunyu ora kena nggo peper karena permukaan licin ndak bisa menyerap kotoran. Cari wit sing bisa nyerap kotoran yang berwujud air. Nanggo wit. Itu ora mung pepes langsung nempel ngongkruk-ngongkruk kae. Ah. Tidak lalu Raidi, padahal lagi ngapa jane kang ngongkruk wit. Ya Allah. Terus wis modern, siki nang toko akeh, wong langka banyu kok nggih nang toko anane tisu. Iya dadi tisu basah kena nggo nang kene, kena nggo nang pertelon, tretepan. Iya kuwi. Ngeten. Iya soalnya nek ora dijaga kesuciane dadi sebab napa busik sanggup bubur mulane hati-hati perkara thaharah kon jenengan wudu esiana kotoran bagian itu ngapunten maka wudune ora sempurna tinggo salat salate ora sah. Kenapa? Karena ada kotoran najis yang terkandung di dalam tubuh kita ora diresi ora diresiki naudzubillahi min. Nah niki gara-gara omong sebab siksa kubur nomor loro gara-gara omong dadi penyakit apa ana pirang-pirang ana wong mriyang disuntik bola-bali ora mari-mari disuntik apa ora mari-mari disuntik suka kaya suntik warna-warna ana suntik antibiotik ana suntik gramason apa wong ana suket to yamin garing gramason ana suntik apa ora mari-mari mari ini ya sepele tapi nyatane kuwi tambane. Marine sepele tapi gue tambah nih apa penyakit gara-gara omong marine hanya gara-gara omong kepriwe jaluk ngapura maring sapa sing dilarani mulane kadangkala ana wong wis nun sewu mriyang parah wis ora ana harapan urip begitu ana wong teka dijaluki pangapura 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 let pirang dina malah dadi waras warase. Wonten apa mboten? Wonten sing mone sakit parah wis pokoke tidak ada harapan hidup, lha kowe kabeh wong sing padha teko dijaluki pangapura karo nangis-nangis jaluk lilane, ridane, jaluk ikhlase. Malah dadi sebab marine waras, warase. Ya memang karena ana penyakit sing marine gara-gara omonge dhewek, penyakit gara-gara omong, marine hanya karena omong. Gusti Allah mesti ngapurani dosa kula jenengan, tapi Gusti Allah urung arep ngapurani ketika kita punya salah kepada ada sesama manusia urung sempat jaluk pangapura lagi ngeten iki di mana penyakite nang kono tambane penyakit gara-gara omong marine karena omonge dewek contoh apa
tahu ngelarani siapa karena lesan. Kenapa mas? Tajamnya pedang kena tangan akeh tambane, tajamnya pemes kena tangan akeh betadine, tapi tajamnya lidah kena hati, kemana obat harus dicari. Begitu besti? Yeah. Ya. Hafidhul lisan. Golongan nomor dua, orang yang dirindukan oleh swargane Allah. Wasani qari'ul Qur'an. Nomor dua, orang yang dirindukan swargane Allah adalah wong sing ngelenggahi kesatrian Madukara. Mad kuwe bacaan panjang, mad tobi'i, mad wajib mut tasil, mad jaiz munfasil, mad artine bacaan panjang dawa, madu manis rasane, qara Al-Qur'an. Wong sing seneng langgengaken maca Qur'an, maca Qur'an dilanggengaken, maka kesatrian Madukara namanya Raden Janaka, Raden Harjuna nama lainnya Raden Janaka. Wong sing seneng maca Qur'an namanya Raden Janaka. Hadiah wong sing seneng Qur'an, seneng langgengaken Qur'an, maka namanya Janaka. Dari kalimat Qur'an, fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga sing dadi pepanggonane persis masyarakat Pandansari. Allahumma lho, mulane Bu bar maghrib ibune aja nyetel TV. Antara maghrib sampai isya itu waktu-waktu yang sangat doa kita dijabah karo Allah. Kenapa? Antara maghrib sampai isya, malaikat rahmat pada mudun. Malaikat rahmat pada mudun. Ya orang untuk kemungkinan malaikat Israel juga mudun. Gue iya, jadi malaikat Israel ke paling seneng acara wong pada kumpul-kumpul. Kendarane wis ana tulisane ndur sira ki ana tulisane ulin umure karipira. Ki malaikat Israel malang miling. Oh ulin. Esi nom ya, esi 55 tahun maning. Umpamane tulisane ndur. Ya RT-ne wong semanjan sepuh ya paling ora ya 35 tahun maning. Iya. Iya, RW-ne wong semanjan sepuh ya paling ora ya 30 ro tahun maning. Ibu-ibu ya kari 5 menit maning. Lah masya Allah. Ya maksudnya iya. Mulane bar maghrib sampai isya Bu, kue aja nganti anak urusan dunia. Khusus luangkan waktu kita antara maghrib sampai isya urusan akhirat, pada mabak rahmate Allah, pada mabak malaikat singgawa rezeki rahmate Gusti Allah. Mulane gemien zamane urung ana TV, urung ana HP, desane anget, urung ana TV, urung ana HP, anget pada kumpul-kumpul bar maghrib ana sing dikiran afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana sing pada tahlilan, tahlilan ana apa la ilaha illallah, kirim donga ana apa ya, kirim donga, kirim yasin, fatihah dan sebagainya. Ibu sing kondur ora terus nonton TV, ngurung ana TV apa, ibune langsung nyekel Quran, buka Quran seret buka. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa illa dzikran liman yasha. Qur'an itu diwaca kae karo ngedep bayi, bayine di adep nang maring kiblat, fawalli wajhaka syatral masjidil. Mergane nang kana ana apa? Ana inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka wa hudalil alamin. Ana bangunan sing diberke karo Gusti Allah wujude Ka'bah. Ibune nyangga bayine karo ngedep kiblat, bayine diwacakna Quran, diwacakna selawat. Qamarun, qamarun, qamarun sidna nabi, qamarun wa jamil, wa jamil, wa jamil
sinten nabi wajamil. Sallallahu Nabi Muhammad. Sebelah kanan bocah-bocah pada kumpul nyekel genjring, nyekel terbang. Ana terbang sing cilik, ana sing sedeng, ana sing gede. Ki bocah-bocah lare-lare pada nyekel terbang sing cilik. Nyong sing cilik, Mas. Cekelnya dicek terbange. Dicotok prak deding gring, prak deding gring, prak deding gring. Kendang sing apa? Terbang sing sedeng munine pok-pok ijing-ijing, pok-pok ijing-ijing, opok-opok ijing-ijing, opok-opok ijing-ijing. Lah, kendang sing gede munine marem. Pung-pung gelem. Pung-pung gelem. Pung-pung gelem. Ngene ya. Pung-pung gelem. Pok-pok ijing-ijing, opok-opok ijing-ijing, pung-pung gelem. Pung-pung gelem. Mompong gelem. Kan dadine rame. Pedok pedok dinggring, pedok pedok dinggring, pedok pedok dinggring, poko poki jing jing, poko poki jing jing, pungu pungu gelem, pungu pungu gelem. Iya. Ya Nabi salam alaika, poko poki jing jing. Rame, desane anget tur barokah. Anak kegiatan sing positif, ya desane dadi barokah. Umah sering diwacana Quran, senajan gubuk reot kaya ngapa, wong anane Quran jeneng diwacana nang jero umah, umahe kuwe adem, malaikate pada betah. Allahumma. Tapi mek umah makro-makrum gedene kaya ngapa, tikel pitu kaya ngapa kok tingkate pitu umahe, tapi wong ado kang Quran angker. Dadi sarang setan, sarang jin, setan perikayangan, ilu-ilu banaspati bajul barat sosok siwawe gumil gendro kun tituyul hindau kaki towok pada nyerowok. Mergane apa? Umay atau sekang wacanan Quran. Sapa bae maca Quran Gusti Allah nuruna rahmat. Nganti ibune hamil 4 bulan, hamil 7 bulan kan pada maca Quran. Jeremin bayine keton gagah, keton ganteng, iki irunge mbangir persis irunge kula. Gue Jeremin bocah ganteng ketular Nabi Yusuf alaihi salam, ibune maca surah. Iya, men ketone anake cewek, anake perempuan, men ayune ayu tur salehah, jere diwasaken napa surah Maryam. Men bocah mandan lemu diwacana Al-Baqarah. Men kaya sapi betina ya. Men kesasaban barokahe Quran. Quran diwaca. Ibu hamil 4 bulan, 7 bulan maca Quran. Kue mendayani maring bayine. Lah kaya ngerisnya nang kuburan pripun masulian ana wong maca Quran nang dhuwur kubur apa oleh? Ya boleh. Maca Quran nang dhuwur kubur boleh. Sing ora oleh maca Quran nang jero kubur. Sisan dipendem ya. Oke, ayo ge. Diceritakaken kalih Syekh Jabir Jabron, ulama Mekah. Beliau ngendika bercerita, ana wong loro, kowe pada tukaran, ora rambung-rambung tukaran kok ribut kaya Tom karo Jerry. Tom, Jerry. Karepe ribut tukaran. Saking seneng tukarane sing siji mati. Mati, dilalah mati dipendem nang kuburan. Ya masa nang pasar ya, nang kuburan pendem. Lah sing urip urung terima, urung marem oleh nukari. Akhirnya sengaja maring kuburan, maca Quran nang dhuwur kuburane mayite mau. Qurane diwaca khusus nggoleti ayat sing cerita tentang siksa neraka. Summal jahim as-sallu, mlebu maring neraka sing genene mulap-mulap, ana kelabang gene, ana rantai gene, inumane kang gene, panganane kang gene, bateri karo jin setan berkayangan nang jero gene, nang jero neraka. Oke ceritane sing medeni tentang siksa neraka, karepe sing mati ben kapok. Kapoke kepeden diceritani tentang neraka. Gue wis rampung nguling unek-unek nang jero kubur mau perkara Quran sing tentang siksa neraka, sing urip balik umah. Keselen turu ngimpi. Ngimpi ditekani mayit sing nang jero kubur. Napa? Jebule bukane nangis keweden, tapi malah karo senyum karo ngucap matur nuwun. Kang, mayite ngomong. Kang, nyung jan ora nyana babar blas.
ujaku sampean karo nyong bentu karan tapi jan nyong bersyukur temenanan sampean ternyata gelem maca Quran gonyong barokah sampean maca Quran senajan sing cerita tentang neraka tapi kue ayate Gusti Allah ndi bae sing maca Quran nang kono rahmate Allah mudun termasuk ngenani kula sing minangka dadi mayit sing mone nyong arep disiksa nang alam kubur ora sida gara-gara anak Quran diwaca rahmate Allah mudun nyong ora sida disiksa gara-gara apa gara-gara kesasapan rahmate Gusti kesasapan kasih sayange Gusti nah niki barokah Quran rahmate Allah mudun dun kasih sayangi Allah mudun umah gubuk reot kaya ngapa wong jero umah pada gelem makmurna umah dengan lantaran ayat Allah diwaca umahe adem malaikate pada betah kan wonten nggih punggih kita ning umah senajan bodol tapi nyatane betahi temen nggih tapi kadang kala anak umah magrung-magrung hawane panas hawane nopo panas bahkan ngapunten ngantik go bunuh diri dan sebagainya mergane apa umay jarang diwaca kena ayat-ayat teh Gusti Allah dadi hawane panas angker ana apa duh niki barokah diwaca kena Quran umay adem rahmati Allah mudun Allahumma qari'ul Quran maca Quran sing nomor telu orang yang dirindukan suargane Gusti Allah mut'imul ji'an mut'imul ji'an orang yang suka memberi mut'im ji'an jamake ja'i'un wong sing kencotan yaitu orang yang suka memberi makanan pada orang yang kelaparan wong kencotan ora butuh pangkat wong kencotan ora butuh jabatan wong kencotan ora butuh hadiah apa-apa sing penting secara fisiologisnya terpenuhi kencot mangan ngantuk turu itu kan kebutuhan fisiologis manusia termasuk di dalamnya lari-lari ketika wingi bulan Ramadan bareng ngasar terus pada mangkat maring dalan-dalan pada bagi makanan takjil itu dalam rangka ngalap barokah wong sing pada puasa barokah ing dalam bulan Ramadan barokah sodakoan juga ngalap barokah memberi makan pada yang kelaparan karena faktor puasa dan sebagainya niki gampang mlebu swargane Allah persis masyarakat Pandansari Allahumma tapi wong sing medit wong sing pelit ajaman ning zakat wong sodako babar belas ngerti tanggane kencotan tapi dheweke mripate pura-pura ora weru kupinge pura-pura ora krungu kowe besok wong sing kaya kowe pelite kaya kae pelit betitil bakhil kaya kae besok nang ora-ora masyar gambarane sirae sajambe kering mripate sa terbang miring sa terbang miring watange sa gunung sombing sikile sa damen garing watange sa gunung sombing sikile sa damen garing alon-alon wong sing suk tapi pel tapi med ajaman ning zak wong sodako babar ngerti tanggane kencot tapi mripate pura-pura ora wer kupinge pura-pura ora krung wonge med wonge pel wonge bakhil mbetitil kaya pilku Daniel kowe kayang apa mau gambarane sirae sajambe garing mripate sa terbang miring sa terbang miring wetange sa gunung sumbing sikile sa damen garing wetange sa gunung sumbing sikile sa damen garing salatullah salamullah ala taha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin salatullah salamullah ala yasin habibillah ijazah badal har watu congol deling-eling lare-lare puji-pujian ke baradan saya
Tirongok nan. Allahumma katra kitri. Katra kitri. Allahumma katra kitri sugi sapi, sugi pari, sugi pare. Allahumma katra kitri sugi bebek, sugi meri. Allahumma katra kitri sugi bebek. Dadi anggerana bocah nang musola puji pujane Allahumma katra kitri ibuna aja marah-marah anggota wa speaker barat dan kayak maghrib. Allahumma katra kitri ibuna langsung ngamuk katra kitri kepriwe aja ya inggih donga Jawa. Kula bapake praktek kobar subuh ngurungan kopi rungan apa bapake langsung nyindir tapi men ora kerasa larati lewat tembang. Allahumma katra kitri ora nana udut ora nana kopi ora nana kopi ibune langsung semaur nang dapur. Allahumma katra kitri wong duit belanja urung di iya ah mening ijazah Mbak Dalhar. Allahumma ubat-ubat ya. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan. Suket Jepang tinggo nambani nek di sawang tambah ngangeni tambah ngangeni. Tuku jambu kali rorandu I love you kepadamu ya yeah. Prawane takoni mbak dan ngurung bojo-bojo mereka ini kayak mas sulin iya yeah. Nah pasti orang bojo-bojo kayak kayak mas iya yeah. Tuku tomat nang Kalimantan tetap semangat kejar masa Lombok rawit pedes tenan golet duit kanggo lamaran. Wae bocah urung ngerti. Masya Allah. Kayak mburi takon nang apa sih mas urung bojo. Anu mas ulin bukannya nyong ngurap pri-pri wek. Nang apa sih urung bojo. Ayah kie mas. Godong kacang godong emri cak wis kadung sayang mung dianggep. Sayur asem ayam bakar lambene mesem atine om. Salatullah salamullah ala Taha. Salatullah salamullah ala Yasin. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Golongan nomor 4 orang yang dirindukan surga ni Allah. Shaimur Ramadan wong sing seneng, wong sing bungah, wong sing cinta. Mulane ana kalimat sapa wonge sing seneng anane wulan Ramadan diadona sekang siksa neraka. Ya mesti kenapa nukur terima seneng dadi dino ado sekang siksa neraka siksa kubur mergane apa? Wong nek seneng bener-bener cinta tidak akan pernah menyia-nyiakan. Wong nek cinta, wong nek seneng, wong nek bahagia, wong nek cinta pada sesuatu atau seseorang tidak akan pernah menyia-nyiakan. Termasuk iya. Apa pak? Oke, Mas Ulin ngerti suaranya wedus? Ngerti. Suaranya kebo? Ya ngerti. Sapi? Ngerti. Wong wedus nyong tau wangon wedus. Kula penate wedus gembel. Sapi? Ngerti. Kebo? Ngerti. Suaranya kucing? Ya ngerti. Apal? Apal. Suaranya kucing beriwe? Neong. Suaranya kebo? Mung. Suaranya sapi?
Nah kowe. Mo. Suarane wedhus mbek. Ya. Suarane wedhus mbek. Suarane sapi mo. Suarane kucing meong. Terakhir suarane buaya kepriwe? Urung ngerti, Mbak. Suarane buaya muni ning kaya kiye. Aku mencintaimu. Buaya. Buaya darat. Aku tidak akan pernah meninggalkanmu. Allah. Suarane buaya darat. Deling-eling, tidak ada kata cinta-cintaan sebelum pernikahan. Tidak ada kata uwu-uwuan sebelum yang namanya pernikahan. Wong wadon karo wong lanang kuwe kaya dene timun temumpang karo duren. Timun dhuwur duren bonyot. Timun ngisor duren remuk. Wong wadon kuwe timun, wong lanang kuwe duren. Ya. Iyalah, timun tibanan duren, timune sing bonyot. Timun titiban duren ya remuk. Kowe kaya gambarane wong wadon kaya timun, wong lanang kaya duren. Lane tidak ada kata uwu-uwuan sebelum pernikahan. Nek ana wong lanang meter karo sampean, "Nduk, Dek, I love you." Lenje aja kumat. Wong kudu omong, "Dek, I love you." Makasih aja. Ya ya. Kur ngomong ya Kartini punya buku Habis Gelap Terbitlah Terang. Maukah engkau membuat buku bersamaku? Buku apa, Mas? Buku nikah. Ya. Langsung ngomong, "Ah, masa?" Langsung lenjai kumat aja. Nek ana wong lanang mengatakan, "Dek, aku sayang kowe. Aku cinta kamu." Katakan dengan tegas, "Mas, opo, Dek?" "Mas, iya apa, Dek? Aku tidak butuh paket bunga yang gede, aku tidak butuh coklat yang gede, aku cuma butuh BPKB." Oh iya, Pak. Kan sing lanang takon, "BPKB siapa, Dek?" Lah sing wadon tegas, "BPKB, Mas, itu motor utuh." "Apa sih, Dek?" "BPKB, buku pernikahan kita berdua." Iya. Iya. Ya. Apa? Krisik-krisik apa kok? Calon mantu. Siapa calon mantu? Gie. Ya kaya sing urung bojo apa gie? Oh Allah. Wis kepengin bojo. Bojo syaratnya namung kalih. Kalih sinten. Nek ya bojo syaratnya mung loro, namung kalih. Kalih napa ya kalih sinten bojo. Bojo kuwi gampang, sing angel adalah pertanggungjawaban. Bojo asal ana waline, ana saksi loratil, ana calone, ana ijab kabul, ya wis dadi bojo. Bojo sejam rampung, maring penghulu rampung, maring kawar rampung, dinikana ya rampung. Bojo gampang, sing sulit adalah pertanggungjawabane. Bojone gampang, pertanggungjawabane di hadapan Allah, dunyo tekan akhirat. Mulane wong kula tangleti, "Mas Ulin, umpamane nyong bojo mahare apa kudu sing larang-larang?" Ora kudu. Perempuan yang baik adalah perempuan yang paling murah maharnya dalam rangka tidak membebani calon suami yang akan meminangnya. Tapi suami yang baik, calon suami yang baik tidak akan merendahkan derajat wanita yang akan dipinangnya. Artinya dua-duanya dituntut sama-sama berusaha semampune di hadapan Gusti Allah. Dikatakan istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sengsara. Istri yang baik gelem disengi urip rekasa. Ya, tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela istrinya dan keluarganya dalam hidup yang sengsara dan menderita. Artinya loro-lorone dituntut pada-pada ikhlase dan pada-pada berjuang ngarso dalam Gusti Allah menuju keluarga yang sakinah mawaddah warahmah barokah. Allahumma dungo sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ngendikan niku Gus Anam Romo Kyai Haji Zuhrul Anam Leler Banyumas, beliau ngendika sapa wonge gelem maca Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar kuwi diparingi gampang rezekine tur barokah. Apa maning sedinane gelem maca ping 100
Syukur-syukur genep setahune sedinane maca ping 100 sing angel udu macane tapi sing angel adalah istiqomahe. Gus Yusuf Tegal Rejo ngendika ketika kita punya amalan apapun itu kok lagi aras-arasan lagi males-malesik malah kue lagi mandi-mandi lagi mandi-mandi nih kadang-kadang kita diparingi karo kiai kita baca bar magribe sing rutin kadang-kadang anak-anak kalane kita lagi bebeh banget lagi males banget pikirannya ora mood ora apa bad mood ada. Ya generasi milenial ya kudu anak insecure ya anak bad mood anak apa besti anak gabut anak apa iya ngantak ibune ketularan karo anak-anake bu tene ngru masak gabut ya Allah nggih gelem maca rabbana atina fiddunya hasanah ping 100 sedinane. Nah, ping satu sedih nane. Dungo niki diwacakna maring umah umahe gedeni. Diwacakna maring pondok pondoke gedeni. Diwacakna maring toko tokone gedeni. Diwacakna maring bojo bojone gedeni. Ya bener, gedeni sabare, ya gedeni atine, gedeni iman Islam, gedeni sayang. Alah jeng. Sana sayangnya yang jadi meleot ya. Ya Allah, mung domong sayang bezan. Ya Allah, nggih, gedeni sabare, gedeni sayange, gedeni ikhlase, gedeni sebagai segala-galanya gedeni wetenge. Maksudnya meteng ya. Tapi ngandut anak-anak sing soleh salehah generasi mulane kenang apa ibu-ibu penting mergane ibu adalah pendidik pertama sampai Kanjeng Nabi dawuh nduk al mar'atu imadul bilad idza saluhat saluhal bilad fa idza fasadat fasadal bilad. Perempuan adalah tiang negara nek apik wong wadone ya apik negarane tapi nek remuk wong wadone ya remuk negarane. Kenapa perempuan adalah calon ibu dan ibu adalah pendidik pertama bagi anak-anak. Siapa gue anak-anak? Anak-anak adalah rijalul ghad, pemimpin di masa yang akan datang. Nggih. Apik orane kenceng kendo pemerintah Indonesia 20 tahun mengarepe gumantung bocah-bocah siki. Mulane ngerusak Indonesia ora usah dirusak presidene. Orang terusak gubernur yang gong apa terusak bocah-bocah eh makanya bocah sikit mulai dirusak rusak karo apa HP bocah cekelan HP orang kelingan sembayange ajaman yang sembayange madang berak kelingan ge madang berak kelingan nek wong gemien bocah kon balik kakean dolan nek bocah sikit bocah malah kon dolan mereka neng rumah HP-an baik ge. Iya bocah gemen juga lihatnya kan balik mereka ini kakek andolan bocah siki boeta bocah siki malah bibone ngantek risip ngana dolan lah aja apaan baik nge iya ngana dolan nang mau apa nguplok dolanan apa ngana dolan lah wong gemen kayak malah pada ibune marah-marah mereka ini bocah dolan orang ngerti bayang malah kon pada Bali adus Bali Madang Bali Sembayang dan bocah siki malah saking kakek nang umah ngantek diperintah kondo dolan beta ini kayak ngantek niko siki kor gemen bocah gemen Madang kangelan, bocah siki madang ben njaluk bayaran. Nah, gelem madang nek disango, nih gelem madang nek tiba bayar. Madang madang madang, moh aneh sangone dingin, madang ben tiba bayar iki bocah siki. Ini mulane iki. Lare-lare kula yakin dari tretepan dari Pandan Sari, 20 tahun ke depan ada yang jadi bupati. Ana sing dadi menteri. Carane sejak kecil teng Miftahul Jannah, teng Masjid Nurul Iman, lare-lare ahli ilmu, lare-lare ahli sedekah, lare-lare ahli kebaikan pada senang adzan. Iya, adzane apik ya nang ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzane sae, nadanya ros. Adzane apik, tarhimane apik. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya rasul Allah ala yasin.
mau nadane bayati, siki nadane ros, sepekeco lare-lare mbok pengen belajar adan nada ini sakeco. Allahu akbar, Allahu akbar. Tekan hayya 'ala shalah. Rambung adan dari puji-pujian selawatan salatul nada yang sama. Tarhim ya nada yang sama. Apa maning? Adzan Quran, Quran juga yang nada sama. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Qasidah nada yang sama ibune karo nyetrika gosok lambi. Kadukal mayasiyari yang zainal bani kalayusari. Kadukal mayasiyari yang zainal bani kalayusari. Inta ahlan nas fi nabari jalaman sawak iya mamari. Ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi. Ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi. Aliwan adfantayyan jiratal alami ya uhaylal juti wal Satta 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 mitzli bain al-ubudiyya wal-ibada wal-lamma-lamma-lamma lamma-akli wa-kasakawa wa-sa'ada. Saya nadanya yang ini luar biasa, namanya nada ros. Latihan qiraah nada ros sekeco, bayati juga sekeco, alon-alon ge kita, karena salah satu faktor mulian dunyo salah satunya adalah siji syukur, nomor loro kon badan cedak anak-anak soleh-soleh, nomor telu adalah orang nyepelekan panggilan ni Gusti Allah. Kita nyontoh maring Mekah Medina, kenang apa sih Mekah Medina lebih sugi daripada kita, walaupun sumber daya alam kita paling sugi pak. Sumber daya alam Indonesia paling hebat. Serengenge bendina ana bensore lunga, benesuk teka bensore lunga serengenge nang Indonesia. Serengenge nang Pandan Sari, benesuk teka bensore lunga, esuk teka maning sore lunga maning. Nggih, tenggelam terbit, tenggelam terbit ana apa? Banyu ora kurangen. Sayuran lah nang kene apa-apa dukul. Balon be dukul nang kene kowe ngene. Hebat. Hebat. Nggih, sayuran ana, ayam ana, ikan ana, apapun ada, pengen apa-apa ana, gelem nandur kita makan. Gelem apa? Kita obah mulane Allahumma ubat-ubat, sapa gelem obah maksude mencari apapun itu kita berusaha, maka bisa nyandang, bisa liwat. Cere ora obah ora mamah. Kan kayak ini gampangane ngene iki. Maksude dituntut berusaha. Innallaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah ora memandang wajah kita. Gusti Allah ora memandang skincaremu. Gusti Allah ora memandang scarletmu. Ora, Allah tidak memandang wajah kita, tapi Allah juga tidak memandang harta kita, tapi Allah memandang walakin yang duru ila qulubikum ati kulun jenengan wa a'malikum perjuangan ngamal soleh kulun jenengan ikhlas atine. Muga-muga merkane barokah ngaji senajan kang omah dosane gedene sagunungan gedene, tapi merkane saka niat ikhlas kulun jenengan talabul ilmi derek hormat santunan yatim piatu derek hormat acarane pun saking nurul iman menika. Muga-muga kondur kulon jenengan barokah ati ikhlas dosane gedene kaya ngapa dilebur karo Gusti Allah mergane pada seneng golet ilmu. Amin Allahumma. Niki tunggu sapu jagat pamungkas diwaos robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabanar. Sapa wonge tekun maca kiye kok genep setahun kok langka perubahan rezeki ya mungkin pawakan melarat.
Lho Gusti Allah ora goroh, malaikat ora goroh, Quran ora goroh. Nek nganti lha perubahane, aja nyalana pangerane, aja nyalana Qurane, nyalana awake dhewek. Mulane Gusti Allah ora goroh, ki donga-donga Quran, masa Quran goroh ora? Gusti Allah ora mungkin goroh, Gusti Allah dasare ora goroh, malaikat ora goroh. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Gusti Allah malaikat ora goroh, Gusti Allah duwe malaikat, malaikat ora mungkin mblenjani janji, malaikat ora goroh. Maka dari itu monggo kula jenengan lon alon salah satu temen tambah makmur Pandansari aja gampang nyepelekna panggilane Gusti Allah. Mekah Madinah pancen angel sumber daya alame iya, tapi kene ngapa wong ana sugi-sugi tumbakan mobil mewah, kendaraan mewah, gawe gedung tinggi saking kepenake. Kenang apa? Piyai mriko ora gampang nyepelek na panggilane Gusti Allah. Begitu ono keberungu adhan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, tekan hayya ala shalah. Langsung nih piyai mriko langsung tata-tata, sing duwe warung tutup warunge, duwe toko tutup tokone, duwe umah tutup umahe, langsung pada mangkat jamangan, nyanglong saja tak mangkat jamangan sembahyang bareng bareng persis masyarakat Tretepan. Begitu nurul iman ono adzan, hayya shalah. Langsung ibune tata-tata tutup toko, tutup lawang, tutup warung, nyanglong saja dan nyekel remote nonton. Sedelak tateni langsung mangkat maring menurul iman Allahumma. Mulane dari itu, maka dari itu monggo sarang-sarang kula nyun karo Allah sarang-sarang Pak Bu. Muga-muga niki dadi kumpul-kumpul sing barokah, dadi majelis ilmu sing beto manfaat barokah, dosane dilebur kabeh karo Allah. Allahumma kula wong bodho, kula wong ora duwe apa-apa, ilmune masih kirang, tapi monggo sarang-sarang nyuwun kalian Gusti Allah, kula panjenengan sami ora sapa-sapa kabeh, muga-muga untuk kemaslahatan masyarakat Paguyangan Kabupaten Brebes, khusus Dukuh Tretepan, Desa Pandansari. Kayu jati kayune munggur, Pandansari mesti tambah makmur. Ya? Iya. Godong laban cecel pinggire, Dukuh Tretepan berkah rezekine. Godong laban godonge pacek, itulah godong-godongan. Sing penting nyuwun karo Allah Pandansari banyak rezeki, Tretepan berkah, Tretepan anak-anak soleh solihah, Tretepan keluarga sakinah mawaddah lan warahmah, saged kumpul teng swargane Allah bareng-bareng benjang murafaqo fil jannah, kumpul swargane Allah bareng. Allahumma bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا ودارنا ومولانا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. ربنا هب لنا من الصالحين. اللهم إنا أسألك salamatan fit dinina, wa'afiatan fil jasadina, wa barakatan fi rizqina, wa ziyadatan fil ilmina, wa taubatan qabla al-mautina, wa rahmatan inda al-mautina, wa magfiratan ba'da al-mautina. Allahumma hafin alina fi sakaratil mautina, najatan minan nar, wal afwan indal hisab. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari. Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Allahumma ubat ubat bisa nyandrang bisa ngliwat. Allahumma ubat ubat mugo masyarakat Tretepan Pandansari tansah pinaringan selamat,
selamat dunia dan akhirat, mulia dunia mulia akhirat, anak-anak sing soleh soleha, keluarga sakinah mawaddah warahmah, tinggal bersyukur kelipatan dosa-dosa ini berkah tertepan berkah pandan sari. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wazi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil. Alwatan ulpangapunten Bapak Ibu sugeng kondur muga selamat berkah lan jagat pangkis lan sedal muga-muga acara sing betul manfaat maslahat barokah. Allahumma lepang-lepangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.